desa anggarane dipotong sak M lho. Garek napa 300 juta. Mula akeh desa sing ora wayangan ning Girikerto tetep syukur marang ngarsaning Gusti nindakake wayangan dawuhing pangeran. Tepuk tangan buat Girikerto. Luar biasa, luar biasa. Ngene iki nek ora saka kekompakan, saka kerukunan ora iso kok, Nduk. Wong ngono. Iki urunan swadaya masyarakat, urunan benwuwung, urunan sing desawah. Tepuk tangan buat Girikerto lagi, luar biasa. Apa gelem saiki bayangno nggo hiburan ya kuwi mau kaya ngene kok urunan ki nek ora wong Girikerto ora enek, Nduk. Oh ngono. Tenan kuwi. Aku ya nek ning kono-kono ya sing nangkep ya desa, ning sing nek urunan yo lagi iki ketoke. Oh ngono luar biasa ya, Mak. Luar biasa. Neng yo kuwi sing tombok tetep perangkate. Yo ora apa-apa gunane perangkat iki kanggo tombok. Iya. Gunane perangkat iki kanggo tombok, heeh. Matur nuwun. Matur nuwun iki uga mengeti HUT RI sing ke-81 dengan moto Indonesia berdaulat, adil dan makmur. Indonesia berdaulat, adil dan makmur ya, Mak. Awake dhewe ora usah gagas sing kono-kono, Nduk. Bakune awake dhewe ayem karo tentrem. Ora usah ndelok medsos, ora usah ndelok HP, ora usah ngikuti MBG, KDMP ora usah. Sing penting awake dhewe kerja, golek duit, ya kuwi mau nggo makmurke keluarga kuwi cukup. Oh, ben duwe rasa syukur, ben duwe rasa syukur marang pangeran. Awake dhewe matur nuwun karo pahlawan kusuma bangsa sing bela Labonegara, merelakan nyawanya, merelakan darahnya untuk keutuhan tanah air. Sapa kuwi pahlawan Mungsuh Londo? Oh, biyen pahlawan Mungsuh Londo totoane nyawa ya, Mak. Mula aku saiki paling gawedhing nduk nek karo Londo. Kok aku janji iyat kok oleh Londo mesti tak guak. Lah nyapa? Mengko nek kobong. Nek main. Oh, matur nuwun, matur nuwun. Nah, matur nuwun ugi sing kepareng rawuh akeh nganggo banget. Sapa wae? Pak Camat ya rawuh. Pak Camat Kecamatan Sine. Bapak Agus Dwi Narimo. Nggih, matur nuwun. Uga ya kuwi mau Bapak Kapolsek perwakilan ya rawuh. Bapak Dan Ramil perwakilan ya rawuh. Matur nuwun, matur nuwun. Ugi matur nuwun Nduk kagem Mbah Lurah. Mbah Slamet Riyadi. Mbah Slamet Riyadi yane sabar lembah manah tur dasare sembodo. Oh ngono. Tahun ngarep wis purna, Nduk. Oh ngono. Muga-muga warga masyarakat ya kuwi mau kene Girikerto kene entuk ganti pemimpin sing ya kuwi mau iso padha blionya paling ora ya iso ngungkuli blionya ndadekke Girikerto adil kawan makmur sing luwih maju. Allahumma amin. Didongake Mbah Slamet Riyadi. Mbah Slamet Riyadi tak dongake sehat, panjang umur, murah rezeki, ya kuwi mau kuat ngomong anak putu, kuat ngomong masyarakat Girikerto. Amin. Uga ora maju nek ora disengguyung. Lho, Bu Sekdes no, Bu Sekdes. Bu Tutut Dwi Hardianti. Piyayine ayu ya, Mak. Ayu breset kae. Ngono. Uga Pak Kasun Girikerto. Sapa? Pak Cahyo Kasmanto. Pak Cahyo Kasmanto. Bapak Kasun Nglegok ya ngono, Nduk. Sapa? Pak Sunaryanto. Pak Kasun Banjaran. Pak sapa? Pak Suhardi. Lah kok mbok apale? Lho, sok nek ditanggap neh. Oh iya. Sok nek ditanggap mbengan kudu apal. Oh iya. Bapak Kaur Keuangan, heeh. Ibu Kaur Keuangan Bu Yayu Sugiyarti. Kaur umume. Ibu Titik Nuryani. Kaur perencanaane Dwi Rekno Ernawati. Wedok kabeh ya, Mak. Wedok kabeh kok. Oke wedoke ketok sing lanang-lanang do kalah ketok nek karo wong wedok. Kasih pemerintahan Bapak Arsono, kasih kesejahteraan Mas Bayu Ardiansyah. Oh, kasih pelayanan Pak Suroto. Matur nuwun ya, Mak. Matur nuwun. Iki uga awake dhewe sing rawuh, sing nonton tuplek blek ana ing lapangan Poli Girikerto kene, Nduk. Matur nuwun, matur nuwun. Iki uga awake dhewe komplit saka PGP Budaya, Disengguyung Widyawati Caca 1 2 3 4 5 6. Ana 6. Ana pepatah mengatakan tak kenal maka tak tengi. Tak kenal maka tak sayang. Iya, sing mriko etan nggih, Pak nggih. Etan apa pundi mriko? Mriko? Oh, sing luar piyambak menika. Oh, iki uga